Niwang sukmana madine luwih. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubathara. Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabiyantara ning ngarsan ingsun. Lan tatanan para wadyabala punggawa lan nayaka aja ana ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan Kakang Patih Udawa. Oh, lho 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 li diweji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat prayogakna nggon ngadhep ngarsan ingsun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweji sembahan kula. Nun mangke bapa penemban sarawuhipun bapa penemban Durna wonten negaring Ndorowati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka bapa penembaning Sukalima, bapa penemban Durna. Jimat sembahan kula bapa penemban Durna ing Sukalima. Gondok mleguduk suwaru gembel sumorante sumorante hawela hawela. Kula nuwun inggih, Nger. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ndorowati. Asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka. Nger, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih, kula kalungaken wening lungaya, saestu andadosaken cahya nurcaya daging ngrah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah bapa penemban Durna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing datul negari Ndrawati dinten sakmangke menika, Ngger. Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten praja ing Ndrawati. Koko Prabu Baladewa. I jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Ya, Kresna. Slamet sawanipun Kakang niring sambikala. Ana ing negara Ndrawati tansah pinaringaning kawidadan. Mung keparenga pun Kakang ngaturake salam takliming pun Kakang. Kunjuk ngersane Kyai Prabu ing Ndrawati, Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumaweng wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nurcahya daging ngrah kayiwanan mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah wonten ing praja Ndrawati. Yai Prabu Ndrawati kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing praja ing Dwaraka dina samengko iki. Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati. Krana rawuh paduka bapa penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang rayi Ndrawati. Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan bapa penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing bapa penemban Durna. Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan wale-wale menapa? Yen to praptaning pun Kakang ana ing praja ing Ndrawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna. Kuwi ora. Nanging pancen sowaning pun Kakang ana ing praja ing Ndrawati bebarengan kalawan bapa penemban Durna budal saka negara Ngastina. Oh, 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 menawi ngaten bidal saking negari Ngastina. Ya, pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu? Kresna, babagan perkara wigati dimen bapa penemban Durna ingkang ngunjuk atur ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Sabab pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pengendikane Yai Prabu ingkang tinampa kalawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa penemban Durna bakal munjuk atur ngersane Yai Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pengendikaning bapa penemban ing Sukalima. Mula Yai, dina samengko bakal ana atur saka bapa penemban Durna ingkang kunjuk ngersani Kyai Prabu Ndrawati. Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah. Kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Ndorowati enggalo kula ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Bapa Penemban, tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Bapa Penemban rawuh sareng kaliyan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Oh, lole lole. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih, Ngger. Menawi sampun dipun parengaken munjat rasa paduka anak Prabu Ndorowati. Namung semantena badhe nyuwun idi palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa. Aradi mingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka. Sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken Bapa Penemban Durna Purbawasa wonten asta paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Oh inggih, inggih matur nuwun, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih, Ger. Estunipun sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Kekantenan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing Bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndorowati. Menika menika mboten sanes kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndorowati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gandha Arum. Saengga kathah para raja nerpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhahipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sanes kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut tombak ingkang kathah sami nyebataken bilih Nalindra ing Ndorowati dinten sakmangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun mapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Ubathara. Bapa Penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati, mongko nyatanipun leres pangandika paduka. Titik kelenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja nerpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok, cocok. Cocok kaliyan menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sabab sampun wonten setunggal candra menika Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk bedaring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kaliyan ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndorowati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedhi amboyong dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaupaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Kang Bapa Sukalima sowan sarengan kaliyan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawuh. Kejaba Bapa Penemban Durna ingkang pinasran bab kelakon lan orane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasran Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange wredha Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapa Penemban Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndorowati iki mengko siadi ora bakal kabotan maringake atmajamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Sri Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak arep ngayunake swijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yayi Prabu Kresna nglilakno putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadhawuhake lawan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon. Yayi, Siadi bakal nambak susah penggalih Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggalih Yayi Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok nglelingsem Yayi Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadamu wredha ing Mandura. Srana Siadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal, pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Mongko pun Kakang wis saguh bakal ndhaupake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Ah monggo Ngger kula aturi menggalih. Mesakaken ingkang ngraka anak Prabu Baladewa lho Ngger. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana piyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndorowati mriki saged dipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing Sukalima kelawan ingkang ngraka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni, Peni Raja Peni, guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh. Menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari? Monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kura ing sagah bedah negari menika kapisu sekali paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to, Ngger. Mesakaken dhateng bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werkut anu sapa Gatotkaca? Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Monggo nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut mlurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet, Ger. Bapa Premban, kula wonten paring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun pala kramakaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan mboten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Premban. Oh, leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek mboten tangan kalih umpama ming tangan siji ngenengi sirahe kancane rak menika naminipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten, menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagong kaliyan Lesmana? Lah, menika dereng. Menika dereng, namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten Kresna. Menawi Kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten srawung menika nuwun sewu, saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih mboten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep saba ngedhokan. Tumuli kethukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged kethukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi srawung saben dinten, pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak pejagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli kethukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wrantawati kabaya wonten negari Ngastina menika mboten kok lajeng dipun dhawuhaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sangsane dangu tumuli kethukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhawuhaken, mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhawuhke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih, inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ingkang badhe ngijabaken inggih menika Ustaz Tugiono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih jaka. Wrantawati menika tasih kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijabaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijabaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, pendak dinten pinanggih. Lajeng kethukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bawa Durna kok kados mekaten pengertianipun. Wah, wong niku sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Durna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres, leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhawuhaken monggo. Kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhawuhaken lan Lesmana, yen nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati, mergi kula kuwatos menawi anak kula menika mboten tentrem tuwin mboten bingah anglampahi mangun bale wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh. Lho Bapak Penemban. Koko Prabu, dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandikanipun Bapak Penemban Durna menika mboten san pangling ingkang sowan panakawan-panakawan Pandhawa. Lho lah iya, lah iki kok malah Bagong karo Gareng ting gruduk sowan ning Ndorowati wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndorowati. Nanging Kresna, nadan dikaya ngapa Siadi tau tate nampa pangudanging panakawan. Ora ketang mung sedhela, iki uga abdi Ndorowati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Gareng. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeteki lho. Apa wigatine para panakawan sowan Praja Ndorowati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi raharja sapraptamu panakawan panakawan Bagong. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing laduni dumawahing tawang towang sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Gareng ingkang eneng ngarep? Antaraning kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetit mangke ndak malah malah ngleling semi. Niki sek dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisin-isin ke mula kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Ngono nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana ing Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng liring sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayanana, ndayanana. Ras raosing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora melu reng. Ora melu ya ora apa-apa. Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng Badararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sem sem sem. Semut, semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake Gareng. Nggih, nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatir mengki kula bakal pa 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 panu panu cengelmu pados tamba. Bagong Badararja sapraptamu. Pangantenipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Badararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Nah, rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandang. Wong nggih wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dengkulmu mlacat kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Ha kowe kan kang wis ora sama, ora sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok Tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sun sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa ing grenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa grenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ah. Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra iki angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho lho lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung kok wis gawe tratapan. Kene iki wis sowan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wujane diaposine balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Ha wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ah, ora au. Iki tenanan mau au lah. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge niku? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Ah, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, mongko Petruk rokoke ra bantere ra jamak-jamak to. Kula kan ngerem ngene kampase entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Truk mbok le ngrokok iki direm kampase entek gong wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ha terus kula niku bingung lah kuwi jane lara apa to, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to? Nggih. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek wer-wer terus kula dalahi tempe pletik-pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngoten niku. Hah. Sawijining dina Petruk menika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih, Truk. Ah, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku iki jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Hawa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah ngono. Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta, Reng. Ngoten. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kuwi apa to? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon mbangun jembatan, bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to? Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora? Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yahmene. Arep limbukan jam pira iki engko? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lelakon Prabu Bumiloka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumiloka, Bumiloka karo Dewi Mustaka. Sapa, Neng? Ah, ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem, Bang, karo aku, Kang. Bapak Penemban lajeng wangsul. Baliya. Ah, kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oskarimano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat, kondang kabiyawara. Menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong njaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sri Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Pit Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Ah. Aku ngapa ta, Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndrawati, kula lakoni legane atiku. Wonten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku iki arep ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi. Mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong, Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke? Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok arep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Gembal manyar-manyar. Joneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Antarada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis hafal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dhawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap, siap. Ha, ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi tayan. Wah, metu sapa? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku karo Durna wis dadi e? Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, rene tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus, terus, terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan, bukan, bukan. Ada rodanya? Bukan, bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Uduh, uduh, uduh. Ada pengemudinya? Uduh, uduh. Iki kok malah bedhekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon terus kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge. Iblis lanat cangkeme sapa kowe muni kaya ngono? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gawekke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kuwi engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis kuwi muni, "He, para kawan." Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng piye? Ora nangis meneh. Canggre ra ndedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apamu? Ngendi pamane wong eter kadetean? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadetean sampeyan boyong Wrontowati. Wrontowati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrontowati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Kowe ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrontowati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kowe tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gareng. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ayo alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karepmu ora karepmu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestakaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestakaken dawuh Nala Garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestakaken dawuh Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu, kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen Koko Prabu Baladewa prisa, kowe didukani Koko Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo Koko Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngeyel kok. Wis sakarepmu arep ngewangi Bagong, sakarepmu ora sakarepmu? Ngewangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Ming paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki mungsuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam 12:30, jam 1 engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih. Yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak ming arep do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dlewerane kok. Ngece we. Iya. Neng Iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbun. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, ya randone yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestakaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nek nggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha seba nggih ngestakaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndorowati oncat. Pusaka Ndorowati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padhokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih. Isih krungu suarane. Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyuwun pangapunten. Budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton nunistaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panang kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Wrantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae mung arep upacara? Ora. Baris kok mung arep upacara iki iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Ha iya. Tak pethuke ya, Reng. Ati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngaso wae rasa melu-melu ya. Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek mbut ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Wrantawati. Ngerti yo Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak. Nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingguh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe wani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis pokoke kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Sirahmu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kaadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Anane na a rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun, aku ora mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, dibanting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, nun. Tahe wangi, leh kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Niku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamene ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong, nggih. Ki mak plethok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ta kandhani ngeyel. Malah nyekekek nggeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Ya Bagong. Waduh mati. Wah. Kartomarma mundur. Iya, Bapak Nemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajahipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Ndarawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kowe ya diamuk Setyaki? Sami mawon kaliyan pun Kartomarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Dursasana kok maju dhisik? Ha iki lek kae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Premban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange Setyaki. Oh, gugu karepe dhewe panusmaning jajaran. Ya, nadyan kowe diwangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi krijaning Nalendra Mandura. Oh, kula nuwun sewu, Nger. Kula ingkang sowan anak Prabu. Oh, Durna. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjat kersa paduka anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndarawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong, sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho, Kyai Prabu Ndarawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndarawati ora adil. Setyaki kaya Bagong, yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Yayi Jaya Sudirga, apa Kakang Jaya Lengkara? Oh, sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan Ratu Kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Gedhah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku uga bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedene kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Yayi, Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Ron Rajamala. Abebantal bata sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin. Merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana sedema ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Ya, Kakang piye? Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking rat. Jagat persasat kebrebegen marang ngumandhangi negara ing Pulo Gedha Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satuwana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo, sapi lan satuwana dudu. Nanging mantra sabdaning dewa ingkang datampa negara bak kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wondene sabdaning dewa ingkang datampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau derajate dudu derajat nalindra satriya brahmana dudu. Nanging derajating panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu sauruban. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu sauruban nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulo Gedha Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa ing dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ingkang cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating panakawan mau ya kuwi wujuding panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Weh lah dalah. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah panakawan kasatriyan Madukara abdining para Pandhawa ewadene wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi, gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula. Aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang endi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu diboyong marang negara ing Pulo Gedha Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulo Gedha Kencana. Yayi Jaya Sudirga. Cuma yen to pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Jaya Lengkara aku ora bakal bisa selak. Amung mastuti dahar marang dawuhing kadangku tuwa. Yayi, aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojat ingkang padha weruh. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulo Gedha Kencana nutun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa aja mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang negara ing Pulo Gedha Kencana. Namung sembah kula ngliraken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulo Gedha Kencana. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Ndak duwe tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sudirga iya. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara piye? Eling-eling pun Kakang lan Siadi kuwi biyen rombongan lari. Iya Kakang. Mula pendak-pendak mlaku menyang endi wae kudu jejogetan. Iya Kakang. Ngambah Dirgantara. Goleki menyang endi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya, yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese. Nanging nyabrang segara iki wis dadi jalaran nggone prapta ning tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkara tak dherekake. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Tak kira tak tinggal lunga ning Ndarawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah gek ambune pesinge kaya ngene iki. Iki gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora? Aja, aja ngundak. Petruk saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Tiwas aku omong akeh-akeh kowe ora krungu. Amos pra. Ki mau Sri Prabu. Wah. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk, nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep goleki senjata cakra piye? Apa kongkon anakku meneh? Atres sikilku dekle kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk, piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omong ngeyel kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan, Truk. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Heeh, ya ngono apa? Piye njaluk apa, lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbok wae. Kowe tau ora ana wae. Wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Ora mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono ki wis parah banget apa piye apa telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Gareng. Tiba padha-padha. Sinuwun Ndarawati, ngendika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, aku iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra ki pusaka, Tong. Tong tir tong kantong Petruk. Petruk anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi, Kang. Rene tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngapa? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendhikanipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus klekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra, turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimane urip. Nodi ketrimane urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Ning nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodho dhauhmu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Lunga e Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya. Nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal klekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Men nek ndemek aku dongkarane aku lara. Lah nek tak ngonokne terus ora bakal kelakon. Ya golekane. Ning yo nendi modar ora kowe. Coba. Mongko senjata cakra ki pancen ilang tenan goleki pusaka ki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodho dhawuhing Wrantawati. Mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cuti nyamane ngawe. Petruk. Bu ulun rada. Ya, ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti sambat kita. Nggon kita kepengin nagih janji kelawan Nata ing Ndarawati kapireng dening purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumuli nuding lan panjenengan ulun minangka duta supaya mrepe lan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun ulun. Ya. Uruhanori, uruhanira. Uruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ah, ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu pilun. Ya, Petro Gandrong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos ora. Kita ya aja ngawur, iki parisuli. Inggih. Wis, mengko yen kisah kita genake nggon kita bakal ketemu karo Senjata Cakra. Matur sembah nuwun Pukulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petro. Nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok, wis ta kita engko bakal ketemu Srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petro Kantong Bolong. Kakang Semar tiwas kepara kepeden kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Wuruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan yoni. Ya Dipol, mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa mara kangge padhangna penggalih mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Manggil mbiyen. Kula niku namung abdi, kula niku namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi wruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka jamus miang jimat kelima sada Kakang. Saya matur Ndara Puntadewa, sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula jejagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten alindra kembar ingkang ngamuk sulamtanta nirbaya nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werkudara Ndara Janaka, mang pethukke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kaliyan pustaka jamus kelima sada. Sudirga Kakang Jaya Lengkara, miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa, panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ana negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta, ora padha nduduhke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah. Ratu ngamuk sapa? Jaya Lengkara nalindra ing puluh gedhah kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Oh, wek. Mati kowe ah. Wah. Satrio bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis sapa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawenake. Ah, lakon tinjung akhirat. Wah. Wah. Waduh. Ah, ah. Modar kowe ah. Ayo. Pripun, Ndara? Ratu kembar nyata digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sakbaene. Awi den golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika. Sapa? Pun to, sampeyan mangetutke laku kula. Truk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? kowe diparingi pusaka karo dewa. Heeh, Pak. Pusaka kuwi gage gunakno, Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak. Yayi Jaya Sudirga, Kakang Jaya Lengkara. Iki menungsane. Ana menungsa pawakane sarwa dara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara ing Pulung Gedhah Kencana. Ora sakakan gunung tanpa guna. Dirangket menungsane, dadekke bekakak ning negara Pulung Gedhah Kencana. Mangke riyin. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasar iso ndara langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Waduh. Wet. Weh. Dewa jebul maringi dalan karo aku. Mer. Semir. Reneo. Wah. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih? Saya ngewak-ngewake tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk, pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Ora sapa arep dialup, sapa-sapa arep dialup. Kancane iki dingengehi kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudu foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Ah, cilaka acarane. Wah, pahit, pahit. Wah, pahit is. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Ah, nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndorowati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Truk aku adimu lho, Truk. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndorowati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon, kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kowe? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Oh. sowan. Nggih sinuwun. Lho, ngasta pusaka Ndarawati. Nggih. Netepi pangendikaanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Prantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyin sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku ngoten pusaka kula kundurke. Petruk pun nggih pun. Semahku iri ya, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Prantawati. Heeh. Edan. Enom banget lho, Truk. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis parone umurmu ya ben. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ah, iso dicritani ya, Truk? Iya. Aku diceritani, heeh. Di videoke sithik. Moh. Videoke. Oh, di videoke videoke ora. Moh ora ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyin? Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku. Lah rak ngaten. Prantawati kula wonten dawuh. Jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Gong. Wetengku dicekeli, Gong. Apa? Rasane piye, Truk? Wis ngene urung urung. Aku iki biasane cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora ora. Bawang. Bawang kok brambang. Aku ora. Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Prantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Kon njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Ha nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temu di. Nang mburi. Lah iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegal Asino kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute njanges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kek kene iki. Aku njaluk wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe ndasmu kuwi. Ampleng mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo, kudu nrimo. Mangke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelok kanan ndara wae. Ah ora iso kowe iki. Abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga, kulawarga. Minggir to, minggir. Truk lek ngrungokake ki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkung semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker, Truk. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh, duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakur bamaem nek gari balung krokotana. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling ngrokoti ya. Iya, iya, iya. Semangkean tenan, Truk, kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan, kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Edan tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh, gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul-kentul-kentul. Saking apike kaya. Nyai Prabu Ndorowati. Wah, kabar kawentar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbalekke wujuding Tata Cakra Petruk Kanabala, Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat, Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kon duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Ndorowati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tok wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndorowati. Minggiro jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula, kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Koko Prabu. Ning ana sing ngewangi Kresna. Werkudara sago to? Sago. Kon muni-muni meneh suweke cangkeme. Ayo saiki sapa iki gawe rame? Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ancek-ancek lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih, mulih. Sanane ngomah. Ben. Nek meng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi Koko Prabu badhe duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora usah ndadekake gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisruh, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Lha muni yo. Mboten namung Kakang Mas Njodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kaliyan Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya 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 wis, ya wis. Ning Kurawa dampyak-dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Ya. Rampung Kurawa. Lho. Wis kok Bagong. Oh wis krungu saka kene dok jlek dok jlek do digajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa Citraksi tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Wrantawati lan Petruk sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambikala slamet-slamet sak kabehe Kresna.